jamur apa pilih pintas lalalala ya jelas pilih pintas nah nek pilih pintas mulia wae rasa perang ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap betul asu anu aku cocok karo kowe nah dipikir-pikir pancen bener pancen bener bangane ra ditanggap rak ulung aku mulih ning sesuk tanggap meneh mesti ra ketang bu setahun meneh burung tahun meneh oh iya oke nek ngono